Wanawan tuh kreminan kowe kok. Woi, tangi. Woi, tangi. Wis ora tangi. Wes ana buku. Ah. Aku tak tahu apa yang terjadi. Gu kaget morat tangi-tangi. Sedak-sedak yo. Ya wis ngene. Nek kowe menang kowe ngek edet aku 1000, nek aku kalah aku ngek kowe edet 1000. Mantuk. Ya wis, nek ono ngene ae. Tak undakne dadi 2000. Kowe nek aku kalah kowe ngek edet aku 2000. Nek kowe kalah tak edet 2000. Elek. 5000 gelem? 10.000? 20.000? 50.000? 100.000? Ngantuk banget aku. Ya wis ngene wae. Nek aku kalah, aku ngek edet kowe 100.000. Nek kowe kalah, kowe ngek aku edet 5.000 wae. Piye? Ngene pertanyaane. Pangeran Diponegoro sedane tahun pira? 8 Januari 1855. Goblok yo kleru. Zaman dhisik kene nek sedan tumpakne jaran. Kene 5.000. Pertanyaanmu apa? Kewan nak munggah sikile papat, nak medun sikile 3. Bro, Kan. ketek. Utuh. Ketek sikile lembok. Utuh. Oh, iki. Platypus. Iki. Halo, Pak De. Iki kewan iki sing munggah sikile papat, sing wedok sikile 3 ki apa? Apa? Bajing. Bajing. Nah, mitos iki cah kae. Nah, iki. Plop plop plop. Utuh. Salah. Oh, woi. Wis nyana. 1.000. Terawang barang. Lah terus jawabannya apa? Anjir 5.000. Tuh. Wah, sem dihapus kelangan 100.000 aku. Oh,